Iki cerita kisah wong mantu, wong Jawa ya wong Melayu, sedulure kabeh diundang, tonggo-tonggone ya dikon rewang. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosong. Kondangan, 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 kondangan. Nyewa kemayo, nyewa pinggan, kursi meja kanggo jagongan, kemai gawe payungan, ora kene panas, ora kene udan. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, sinoman ngirisi bawang, rajangi kacang ngonceki kentang, ngirisi daging ngirisi ayam, yang masak nang jero wajan. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosong. Kondangan, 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 godong pisang ya disuwei, terus lempur ya mukus koci, dikukus ya Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, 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 nganten teko ya tengah hari, diarak ya dikompangi, laku ya hati-hati, siti-siti ya digambari. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, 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 kondangan. Dina Senen kira